Liyane ora tau ngilu. Bocah iki ora tau maca ning YouTube iki. Lah napa ning YouTube? Kowe ora film kowe. Masa kowe di film? Lho. Kowe iki ketokno film? Aku wis dadi artis ATP Raimondi Rai. Artis ATP. ATP. Era sinetron apa? Apa? Judule ku Karma. Judule Karma. Aku peran utama. Lah kowe dadi apa? Kowe aku iki peran utama. Peran utama dadi aku dadi setan. Lho. Wong edan. Yo, ketoke yo pas kok. Ketoke pas. Iki ape gawe film anyar. Ape gawe film anyar. Kowe yo tak jak. Aku mbok jak Mas, kowe yo tak jak. Matur tau ora. Matur nuwun eling karo kancamu. Yo eling ah. Kowe nek ora tak jak main film utangem sapan to elu. Yo roh ae cah iki. Roh ae. Heeh. Model ngene kan uripe ruwet yo. Beda nek kaya kowe lho. Kowe ora ngarah duwe utang kadang-kadang no. Percaya wong kowe dagelan rego larang. Kalau mangsane dadi bintang tamu. Padha-padha. Ora ngarah duwe utang. Kowe duwe bayaran sedekah ora gelem. Amal jariah mo, tulung tanggane mok nang tuku es kon bayari aku kok. Ngono kok duwe utang. Berarti kemang bakul ning kono muring-muring gara-gara kowe. Kowe mek tempe papat mung entek loro kowe. Mulane tak dongakno kowe delongkas dadi haji ya. Nah, dadi haji ya. Haji mabrur. Ora. Apa? Hajinya. Aku difitnah. Telek. Kemana iki wong lho. Aku nang duwe duit, anggere bar bayaran. Sing separuh tak deleh musola. Separuh deleh musola. Iya, apik-apik nek nggo conto Mas iki Mas. Kudu dadi banggo ngamal ya. Kandha sapa? Sedekah kok. Sing kandha sapa? Ya kok aku deleh ning masjid. Ya tak deleh, tak cukup. Nah. Aku ora kandha tak ngamal. Lah ngene ora dapet monoe kan. Wong iki ora usah ngono Mas Jula. Wong iki nek rumangsa diparingi rezeki kudu disyukuri. Mergo apa sing sethithik iki dudu drepeke dhewe. Nek ya sampe kandhane wis tak syukuri. Lah ora ngono. Wong iki kaya aku senajan rezeki sithik Mas. Nek aku sok demen sedekah. Lha aku itu kaya tanggo ngopeni anak yatim kok rumangsa. Untung lho ngono Mas. Apik-apik kaya sama buku arek muda. Kok ngopeni anak yatim. Ngopeni anak yatim ah. Kok piro iku? Aku iki ngopeni anak yatim rasa mulu-mulu rasa kakek. Loro iki wis tak anggap cukup Mas. Apik mencah iki menawa kuburane sopen padang. Iya wong dikei lampu ora padang kok. Anak yatim endi ku mbok openi? Anak yatim sapa? Yo nggon aku dhewe. Ning yatim piatu ndi Mas? Nggone yayasan ndi Mas? Ora ning yayasan. Kok kowe lho. Kowe ngopeni anak yatim ning omah. Ning omah. Ya Allah amal kok apik men. Lho aku rumangsane kok Mas Jula. Sapa iku sapa? Maratuwaku. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Maratuwaku mula wis ora duwe pak. Lah ya jenenge apa? Yatim. Lah ya nek ngayal. Oh iya. Pekno dami obong ae. Ngene iki lho. Sedikit bicara sengaja didengar. Lapa para tangga kon ngobong dumbane mati dhewe kok. Lho sing ngakon ngobong para tuamu sapa? Lah kene mau pekno dami obong ae. Nah, ngene iki. Obong damine. Yo ora. Wes obong damine. Pikiran angger kakean kluthuk yo iki. Nek ijal wong aku. Ijal wong aku kakean kluthuk timbang dene bintang tamu dagelan kok pikirane telek tok. Masa? Lho, aja ngono. Lho, kabeh iki nyoto majolah, ora sadek mukir. Dah, ora. Ora percaya nek pikiran telek kok. Ora. Saiki aku jajal tak takok. Piye? Telek pitik jenenge apa? Lentuk. Nek telek wedhus bringkil. Telek sapi lentok. Ngerti to perkara telek? Saiki tak takok liyane telek jajal jajal dites. Dukun Cina jenenge sapa? Sing tawano sapa? Ora ngerti. Ora ngerti ya. Kowe sesine lho. Wong perang-perang lho ya. Ini dadi seksi. Nah, iki liyane
sapa? Karo. Ora ngertine to. RT Jepang jenenge sapa? Aku ora wong Jepang. Ora ngerti to. Lha iki mergo pikir saya nek televisi jenenge apa? Lento. Oh ya ngerti yo pikirane telek kok. Angger telek yo hafal. Jane telek ora mudeng. Nek kowe ngaku pinter pikiranku telek tak bedheki. Bahasa Inggris. Iya. Aku kulino ning luar negeri nek ngono. Tenan ta ora? Aku numpak pesawat ae supire tak omongi. Piye ngomong piye? Aja dhuwur-dhuwur rek aku betitik. Ana opo kata bukan jane ngono? Gerapnya bocah gerapnya kok. Bocah iso nak. Kowe yurine, aku yuri. Oke. Oke siap-siap. Angka 1 bahasa Inggrisnya apa? Angka 1 bahasa Inggrisnya 1. Nek loro, 2. Loro setengah. Sik. Ora ngono. Ora bahasa Inggris kok loro setengah.